Qala al-muallif hafizahullah taala wa mata'ana bi tuli umrihi wa hayati fid dharain, amin. Al haditsus sabi'a asyar ya. Utawi iku hadis kang kaping 17. Al wudu utawi wudu, berarti wudu ya, sing iso wudu takzir. Wah ya wis nang Al-Fatah kok isih ra iso wudu. Takzir pokoke. Aku dites kabeh sik delok wudune. Al wudu utawi wudu an nadhafatul yaumiyatu iku kebersihan sehari-hari. Iku bersih sehari-hari, al mukarraratu kang den bolan baleni. Kayak wudu sedina sepisan. Wah, jos. Wudu sedina sepisan ora ping 5. Ora normal ya. Kok betah ngentut iki. Tapi kayak nak mungkin ya kene nangan ngentut ya. Ngentut tahan ngisingan ya. An-nadhafatul yaumiyatu iku kebersihan sehari-hari, al mukarraratu kang dibolan baleni ya. Wudu itu kebersihan yang kalau orang Islam ya, ini kita bicara yang orang Islam sing waras. Nah, sing waras bahwasanya wudhu itu adalah kebersihan sehari-hari yang terulang-ulang. Ya, terulang-ulang kenapa? Nek sing muslim sejati memang apa daimul wudhu. Oh, nek sing muslim ora sejati kayak kowe daimul hadas. Nek mbae malah hadas akbar. Hadas gede kan. Si liya-liyane si hadas cilik. Hadas cilik plus hadas gede. Nek mbae langsung hadas gede. Ya, wudu kebersihan sehari-hari. Nek arep salat, wudu. Nek arep nyekel Quran, wudu. Kemudian arep salat witir nek bengi wudu dan segala macam. Banyak. Qala an Abi Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, diriwayatake saka Abu Malik Al-Ash'ari. Qala dawuh sapa Abu Malik. Qala wasdawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-tahuru utawi sesuci ya. At-tahuru utawi sesuci syatrul imani iku separone iman, sebagiane iman. Separuh sebagian monggo. Syatrul imani iku sebagian atau separone iman. Rawa was riwayatake ku ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Dalam hadis yang lain terusannya hadis di bawah walhamdulillah tamlaul mizan. Bacaan alhamdulillah itu membuat timbangan. Nanti di akhirat itu ada yang namanya mizan. Semua orang dihadapkan pada mizan ini, dihitung, dikalkulasi totalan dengan ngarepane Gusti Allah. Nah, mizan itu timbangan yang kanan baik, yang kiri jelek. Nah, kalau pengen timbangan apikmu, timbangan amal solehmu itu banyak, sering-sering baca alhamdulillah. Terus wa subhanallah walhamdulillah, kalau subhanallah walhamdulillah kata Kanjeng Nabi tamlaani atau au tamla'u ma bainas samawati wal ard. Keduanya zikir subhanallah walhamdulillah itu membuat antara bumi dan langit timbangan sakmono gedene dikumpulno dadi siji iku kebak. Nah, dadi pira iku wis ora ana hitungane, tidak terbatas. Terus wassolatu utawi salat nurun iku nirun. Ya kudu nirun ben entuk nur kan ngono carane. Nah, nirun carane Kanjeng Nabi. Nah, kowe misale seneng salat, ya kudu anut carane Kanjeng Nabi. Jangan sampai sholat dengan caramu sendiri. Misalnya sholat isya 4 rakaat karena kamu ahli ibadah, merasa ahli ibadah menjadi 23 rakaat. Iku perlu disuudoni watake iku qadha. Qadha watake. Terus Akram tahu. Terus was-shadaqatu burhanun, burhan. Kowe iku sedekah. Kowe iku sedekah. Nah. Burhan itu apa? Bukan. Burhan yang di sini ya, iku tuwa sih rasa dibahas ya. Tuwa iki urip. Ditakoni ke waras ta ora nggih ngono. Maksudnya ku. Waras uteke kok malah waras kopilot ya. Nah, sedekah sedekah apa namanya, pahala itu menjadi burhanat, menjadi apa, petunjuk. Berarti kan untuk sering sedekah, senang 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 memberi orang sedekah, itu berarti bisa menjadi petunjuk hidayah, dalam hidayah. Alas mbok karepmu. Wasabru, sabar, diyaun iku pepadang, menjadi penerang nanti di kuburan, baik di kuburan maupun di akhirat, bahkan di dalam kehidupan. Jadi wong sabar itu misalnya nek untuk musibah itu, nek nesu, emosi, tidak menerima takdir, itu rasanya peteng, ya gak? We misalnya iki yang alami, sing alami, misalnya ora dibales chate misalnya, ya misalnya apa meneh, kono sinyale Kedungsari kan rada abot ya. Nah, sing mbok alami kan sudah tau ngalami wi. Jadi aku selalu master ya di. Iku berarti mesti misalnya rak sabar deh, emosi, ngempul-ngempul, ngasih ngeblokir nomornya, kayaknya rak mungkin ya, ngeblokir nomornya rak mungkin. Nek nomornya wong liya mungkin, misalnya mengganggu, eh? Nek misalnya sing mengganggu diblokir mungkin. Nah, kemudian ketika tengah-tengah chatting kan ono sing ganggu, ora. Ono sing ganggu, apa Mas To, apa sapa? Ini Bang To ndi wonge? Nah, Mas Ibul. Nah, itu terus diblokir, emosi. Kalau dia nggak sabar, itu makan menjadi dendam dan menjadi kayak ketemu ibu ini masih tak isine peteng ae. Dzulumatun fid dunya wal akhirah. Peteng dunia akhirat mau kayak apa nih ketemu ya. Karena tidak sabar. Soalnya dia menjadi penghalang dari kebahagiaan. Makanya mau tak sabar itu kemerungsungan. Kan isi sabar sithik. Ben untuk padang, ben atine ombo, ora gampang emosi. Terus kata Kanjeng Nabi, ini yang paling penting sing duwe Quran, ya, yang mudabir-mudabir khususnya dan seumumnya kita semua orang Islam, wal Qur'anu, sedangkan Al-Qur'an, hujjatun laka, bisa menjadi argumentasimu atau bisa menjadi pembelamu. Quran itu besok ning akhirat iso ngomong. Ngomongi kowe iki, apa namanya? Ngomong dalam artian bisa membela bahwasanya kamu itu orang baik. Quran iso ngomong. Nek di Quran sering deres, sering sering apa, atau mengamalkan isinya Al-Qur'an, nah, maka Al-Qur'an itu hujjatun laka, menjadi pembela. Ya Gusti, niki wong apik niki Gusti, kula niki didres esok sore senajan mbek chattingan. Ya lah, ora apa-apa. Mbok akeh chattingane, mbok akeh drese, wong alam iku. Nah, jadi sering didres hujjatun lak. Au hujjatun alaika, atau bahkan bisa menjadi orang yang membuat kamu rugi. Kalau lawannya pembela kok apa? Pembelot. Orang yang mencela ya, orang sing ngelek-ngelek. Quran juga bakal iso ngelek-ngelek. Nek kelakuannya kita tidak sesuai dengan Al-Quran. Makanya di antara doa yang ada itu Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina, terus waj'alhu hujjatan lana. Jadikan Al-Qur'an menjadi pembela kami, la hujjatan alaina. Ojo waj'alhu hujjatan alaina la hujjatan lana. Makanya kudu paham. Kowe paham ta durung? Nek durung paham ora usah ngincer-ngincer ponakanku. Kowe alawi ngono paham ora masalah. Iya. Wah, tak promosikno terus pokoke. Kullun nasi yaghdu fabayi' nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Semua orang itu berjalan ya sesuai dengan takdirnya sendiri-sendiri. Maka hendaknya dia membaiat dirinya sendiri, membaiat dirinya sendiri, berjanji pada dirinya sendiri. Famu'tiquha aw mubiquha, apakah dia akan membebaskan dirinya atau menjadi menawan dirinya. Artinya di awak itu kita sendiri yang ngurus, bukan orang lain. Kowe iku bakal, walaupun sekarang diurus sama dalem, diurus sama pengurus, diurus sama mas-mas mudabir, itu sekarang. Tapi nanti kalau sudah keluar, wis urusanmu dhewe dhewe-dhewe. Kamu mu'tid, kamu menjadi yang membebaskan dirimu terlepas dari belenggu kebodohan, belenggu Apa kekonyolan, ya, belenggu kekoplakan. Nah, itu tergantung dirimu sendiri. Kowe edan ora edan ku karek awakmu dhewe. Tergantung bagaimana menyikapinya. Jadi wong Islam ya kudune ya wis ana Quran, ana hadis, ana guru-guru ya dicekel, wis ngono ae. Dene beda karo iku, ya wis jangan diikuti. Alaika bi tariqil huda wala taghtarra bi qillatis apa wala taghtarra bi kasratil apa ghafilin apa tang bi kasratil kafirin, terserah ya, ora Quran wae kok. Kamu harus berpegang teguh pada jalannya orang-orang yang benar dan jangan tertipu dengan banyaknya orang yang hanya apa membebek apa ya mengekor sing, wah, ketok iku apik kok akeh sing melu, ternyata sesat ya. Aja-aja terlalu tertipu, didelok. Wazinu bil qistasil mustaqim dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Itu iktibas yang diambil sama Mbah To. Semuanya ditimbang dengan timbangan yang syariat. Bener apa salah itu didelok. Senajan ana wong misale salat apa terkenale wali, karomahe luar biasa, salat nek dhuwur awang-awang, bareng manuk-manuk. Dhuwur awang-awang, dhuwur tingkat wis awang-awang. Ora aneh kok maksudnya. Utawa salat nek dhuwur godhong godhong kelapa, wit kelapa, apa blarak kelapa nang dhuwur ngono. Wih, sapa itu gajul? Delok. Tiba bapak. Delalah. Delalah ketok, sorry Jul ya. Nah, itu berarti pas kepleset ora dadi wali berarti. Nah, nek ana wong duwe keanehan-keanehan ngono iku jangan tertipu. Bukan semuanya orang yang punya kelebihan itu adalah karomah, bukan, bisa jadi istidraj. Bagaimana menyikapi orang-orang yang seperti itu? Ya didelok sik, salate piye, ngibadahe piye, ya kan. Terus amale kepiye. Nek sesuai dengan syariat, maka silahkan diikuti. Kalau tidak ya jangan diikuti. Makanya apa namanya? Khawariqul adah yang keluar dari para wali itu kebanyakan imma karena menunjukkan bahwasanya makom kewalian itu ada atau imma menunjukkan bahwa risalahnya Kanjeng Nabi itu masih ada. Jarang sekali karomah iki metu kanggo ngengkeki wong kita. Jarang sekali. Ya kan? Wali ku nek ngetokno karomah iku kepepet. Biasane iki ngono. Kok sithik-sithik ngetokno karomah iku perlu dipertanyakan, wali tenan apa ora? Sak dhuwur-dhuwure wali kaya Habib Umar bin Hafid. Kita semuanya insya Allah yakin bahwa beliau waliyun min auliyaillah. Bahkan Dr. Ali Jumu'ah kalau nggak salah ya. Apa? Kenapa? Ali? Dr. Ali Jumu'ah dalam sebuah muhadarah, dalam sebuah pelajarannya Habib Umar istifadah, datang beliau, istifadah datang di tempatnya Dr. Ali Jumu'ah, kemudian mau sholat, kalau nggak salah mau sholat dua rakaat mungkin di masjid itu. Kemudian beliau mengatakan, oh, ja'ana waliyun min auliyaillah. Delok apa Habib Umar dong nek arep nang Indonesia langsung ting ngono mengatakan Indonesia tanpa naik pesawat. Enggak, ternyata tetap masih naik pesawat dari Yaman sampai ke sini juga masih merasakan kesayahan, kecapean, ya enggak? Wali. Wali jelas amalannya luar biasa, ora tau sare. Mau nek arep sare wae kudu ana sing dongengi, dongengi kita. Kita mau diwacakno mbah Ihya Ulumuddin, mbah diwacakno kitab Syarah Majmu' Imam Nawawi ya sik katam. Ada? Anu, lha kowe iku apa? Novel ora katam yang mbleneng atimu, ya Allah, katam-katam. Ijik dirampas karo pengurus. Lah, yang selevel wali wae ya, yang selevel wali wae tetap syariatnya luar biasa. Makanya wali itu justru menjadi wali itu karena dia teguh sekali dalam memegang syariat. Nek wis ora teguh, gamble di hati-hati, ojo terlalu cedak. Yo bisa iso wae iku wali sing ndelik. Kaya Gus Dur misalnya, Gus Dur aja kita delok wali paling aneh iku. Ngikuti daerah iso, ora jalurmu, Bro. Iku jalur VIP ya. Mbah iku tukune ning ndi ora aku. Gus Dur iku. Era jalure beda iku. Jalure jalur khusus, tidak ada mungkin kayak Gus Dur bakal kayak ngono iku. Nek misale kok asih dia dadi wali aja mbok enut. Loh, ngamin temenan lah. Berarti nek dadi wali, aku udah dadi apa? Ojo, aku ora dadi nabi, tetep tetep dadi wali. Ya. Heeh. Wali kutub ya ora apa-apa, lumayan. Ya, tetap di syariatnya kita lihat Mbah Maimun Allah yarham itu jelas wali, sudah makome seneng ma'la kok. Mosok dapurane wong misalnya wong elek kok masuk ning ma'la, kan ra mungkin mungkin kan. Ma'la itu jannah. Ma'la sama Baqi' di Madinah itu jannah, swarga. Tapi ya cedake karo Sayyidah Khadijah di Ma'la, kalau di Baqi'nya cedak Kanjeng Nabi, wong luar biasa. Ngono. Jadi Mbah Mun iku sing kaya ngono iku, wali kaya ngono iku wae tetep syariate kan kenceng. Tetep syariate kenceng. Yo makane dadi wali silakan dadi wali, tapi aja golek aneh. Golek istiqomah ling ibadah ya. Golek istiqomah ling ibadah Allah. Kan wali-wali ki lha apa ya? Aku dadi wali, wali nikah kok, insyaallah. Lanjut. Wa an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Tadi yang apa? Suci adalah bagian dari keimanan. Kok iso bagian dari keimanan gimana? Jelas bahwasanya ini sing perlu diperhatikan. Wudu itu termasuk ibadah ya. Wudu itu termasuk ibadah. Wong sing sering ibadah itu berarti imannya harusnya tambah. Lah kok ana wong sering wudu, salat, tapi kok imane rak tambah? Iki wudune sing keliru apa salate sing keliru kan ngono. Jelas sih yang bener ku sabdanya Kanjeng Nabi, sing salah kowe sing lakoni tidak sesuai dengan sabda. Nah, tidak sesuai dengan petunjuk. Jadi sebagian dari keimanan bahwasanya artinya sesuci itu ibadah. Iso mbok niat, anjen ibadah. Ora usah mbok niati ibadah, iku ibadah. Cuman memasukkan nilai ibadah di dalam hati ku lho. Aku yakin banyak dari kita wudu iku dianggepe kaya apa ya? Wong raup ngono. Utawa minimal gugurno kewajiban lah ngono. Misalnya ana wudu, ora usah wudu wae lah. Yo gak, ono wayah atis kayak winganane kae. Nah, iki perlu dihilangkan sedikit-sedikit dan perlu dimasukkan bahwasanya oh iya, wudu iku padha koyok meh koyok salat. Padha koyok salat. Cuman carane nganggo banyu diraupno. Wis ngono tok. Padha ki salat, jumlah jungklit apa artine asline? Ora ngerti kan? Jadi wong liya ki lha apa wong Islam jumlah jungklit ra cetha, nyembah apa? Nyembah gambar ae oh. Ora cetha kan? Tapi nek bagi sing wong Islam sing temenan, oh salat itu nyembah Gusti Allah. Lah kenapa nek ketika wudu gak iso mikir ngono? Ya gak? Makanya ini harus diperhatikan, dianggap keimanan kalau kita bisa menganggapnya itu adalah ibadah. Terus wa an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki fadilahe apa wudu. Man utawi sapane wong tawaddoa iku wudu sapa man. Man utawi sapane wong tawaddoa iku wudu sapa man. Fa ahsana mongko gawe bagus sapa man al wudu'a ing wudu. Fa ahsana mongko gawe bagus sapa man al wudu'a ing wudu. Kharajat mongko metu. Kharajat mongko metu khotoyahu apa ora toya ora. Iku himtoya iku. Iku sering bebas toya lho. Ya iya, ngapik yang lagi belajar jadi kontraktor itu. Kharajat mongko metu khotoyahu apa pira-pira dosane man. Khotoyahu apa pira-pira dosane man. Dosane sapa ndi? Min jasadi saking awake man. Min jasadi saking awake man. Hatta takhruja sehingga metu apa khotoyahu. Hatta takhruja sehingga metu apa khotoyahu min tahti alfarihi saking ngisor pira-pira kukune man. Min tahti alfarihi saking ngisor pira-pira kukune man. Rawa wis ngriwayatake hu ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Nih fadilahe wong sing wudu, bernilai ibadahnya delok lihat. Kata beliau, barang siapa yang mau wudu, Kemudian dia memperbagus wudhunya. Memperbagus wudhu itu bukan berarti memperbanyak airnya loh. Ya, salah salah ngerti no. Berarti nek memperbagus wudhu kudu bagus semua akeh, gebyur aja sekalian ya. Ada mending junub aja kan. Ya, bener. Nah, ihsan apa memperbagus wudhu ya artinya wudhunya sempurna. Banyu sithik, banyu akeh tetap manggone sedengan, kemudian cara wudhunya jangan sing bid'ah. Wah, sikil dhisik ah. Sing kotor sikil mosok rai kan ngono misale. Lah, iki wis gak wis ora tartib, bid'ah sisan, ora sah sisan, dosa ya. Nah, dosa ge salat ra sah jelas ya. Makanya qaidnya barang siapa yang wudhu, bukan hanya sekedar wudhu, tapi فأحسن الوضوء, memperbagus wudhunya. Sing biasane raup sepisan, iki ping pindho, ping telu sunah. Aja ping lima, makruh malah dadine. Oh, itu termasuk tabdzir ya, membadirkan air. Aja akeh-akeh. Ping telu iku sing wis apik, wis paling apik. Iku nek iso temenanan. Nek iso rata li apik temenanan, bar-barane besok ning akhirat lho kok sing padang ngisore tok, sing dhuwur ora tutup kae wudu kae ngono. Ya Allah Gusti. Berarti bukan أحسن الوضوء ya. Ya, tak baleni neh. Sing wudu, wong sing wudu kemudian memperbagus wudunya, maka fadilahnya apa? خرجت خطاياه. Kita semua tahu bahwasanya ibadah. Kalau kita melakukan ibadah, berapa kebaikan bagi kita? Dalam ketentuan umum, kalau kita beramal soleh, ketentuan umumnya neng amal sepisan ganjarannya 10, nek dosane diilangi 10, ada yang mengatakan seperti itu ya kan. Berarti ini juga sama dulu ya, bernilai ibadahnya. Barang siapa yang wudhu kemudian memperbaiki wudhunya, bagus wudhunya, maka keluar semua dosa-dosanya dari tubuhnya. حتى تخرج, sehingga menetes dari mana? Bawah kuku-kukunya. Ujung dari tubuh kita itu mana? Ujung, paling ujung dari tubuh kita. Nek dhuwur sih ndas ya. Apa rambut lah. Ngisor kuku, tangan ya kuku. Artinya netes banyu itu juga membuang dosa-dosa kita, membuang dosa-dosa kita. Berarti wudhu nilainya ibadah. Ini perlu kita tanamkan, perlu kita percaya bahwasanya senajan kaya emang raup-raup tok. Apa? Wis, senajan mung ketoke raup, ketoke nyuci kaki ya, kemudian apa meneh wudu iku kok lali malah, kok taksi ditakziri. Aku wudu terus kok, tenang aja, ora junub terus, wudu terus. Ya, wudu. Apa ya wudu kok apa? Kamu kan sunnah ya. Ah, pokoknya wudu lah. Itu bernilai ibadah. Perlu kita tanamkan. Kita lanjutkan dulu. كما kaya barang مر kang wis keliwat apa ما. كما kaya barang مر kang wis keliwat apa ما في الأحاديث السبعة الأولى ing dalem pira-pira hadis pitu kang pertama. Ing dalem pira-pira hadis pitu kang pertama. Tujuh hadis yang awal dulu, kata beliau. نجد nemu sapa kita. نجد nemu sapa kita. نجد nemu sapa kita حرص الشريعة الإسلامية ing semangate utawa brontone syariat Islam, brontone syariat Islam والآداب الدينية lan tata cara utawa etika beragama. Wih, abot ya, tapi paham etika ta ora? Nek paham takon umam. Aja takon awik terus. Jadi iku sing pinter ben pinter, sing iki jek goblok ben ketok pinter ben carane. Ben macem kowe pengen dadi ponakanku jare. Tapi nek dadi ponakanku besok tenan aja ngundang aku Pak Le, tak kuampleng. Guru-guru, murid-murid ya. Tidak ada hubungan sama sekali itu. Amom-amom aku cari ya. Jadi omong. والآداب الدينية lan piro-piro etika beragama. Menemukan semangat apa? على نظافة الجسم. Ruwono ing atase bersihe awak, resike awak. Sing ora resikan berarti ra Islam. Sopo iki? Kurang islami. Mungkin syahadat tapi kurang islami. على نظافة الجسم ing atase bersih awak والبيئة lan lingkungan. Nah, delok iku sing ngetawat-ngetawat lingkungane, angger dokok apa kasut ning kene WC ya. والزي lan apa ya, زي ku seragam ya. Nah, ini seragam ini malah biasanya bocah-bocah pondokan nih seragam-seragam. والمكان lan panggonan. والمكان lan panggonan. Lanjut nggih. وفي هذا lan ing dalem ikilah apa ya? Ikilah kang tinutur ngono ae. Kang tinutur iki apa iku mau? كما مر إلى آخره. وفي هذا lan ing dalem ikilah كما مر إلى آخره يجتمع dadi kumpul. يجتمع dadi kumpul الغرض الروحي apa tujuan apa iki roh kerohanian, apa kerohanian iki kok kayak Kristen apa ya, tujuan rohani ya. Nah, tujuan batin wis terserah batin ya senengan. الغرض الروحي apa tujuan kerohanian, rohani, tujuan rohani, jasmani dan rohani lah. Tujuan rohani boleh. الغرض الروحي apa tujuan rohani بالبراءة kelawan bebas. Nah, sampai ini nih الغرض الروحي apa tujuan rohani بالبراءة kelawan bebas من الخطايا saking pira-pira dosa. Kumpul be apa? والغرض الروح والغرض الحيوي lan tujuan kehidupan. والغرض الحيوي lan tujuan kehidupan الاجتماعي kang bangsa sosial. Arep ya Allah. Tulisi Latin ae nek iso golek pegon, tapi kudune iso pegon ya. Al-Fatah kapan-kapan dicek kitabnya. Akeh sing pegon, akeh sing Latin MPTS itu khususnya. Nek ra iso berarti takziran per kalimatnya ya. Syahdu. Ya iya. Syahdu kan ya. Rp500 wae saya. الاجتماعي kang basa sosial. في الإحساس ing dalem peka. Peka, apa ya peka iku apa ya? Wis peka lah ya. في الإحساس ing dalem peka بالنظافة kelawan kebersihan والطهارة lan kesucian. Nah, الطهارة lan kesucian. Jadi kata beliau dari tujuh hadis yang pertama, apa wis kelewat buah buka dhewe. Nah, yang السبعة الأولى sampai yang hadis ini kita menemukan, kata beliau, kita menemukan betapa semangatnya, betapa kuatnya syariat Islam dan etika beragama itu mendorong kita untuk apa? نظافة الجسم. Memperhatikan kebersihan badan kita. والبيئة apa? Lingkungan. Kemudian والزي, pakaian boleh atau seragam boleh, pakaian والمكان dan tempat. Jadi nek bisa dikatakan kesimpulannya bahwasannya sing wong Islam temenan loh ya, iku tetap memperhatikan kebersihan lingkungannya, kebersihan pakaiannya, kebersihan tempatnya. Lah kok saiki pondok-pondok do ngetawak ngono iku kudu ra Islam, ora ngono. Yen wong akeh ngono iku. Wong akeh ngono iku jen genah. Genah. Kalau kita diidentikan cah pondokan kok kemproh, ya, kemproh ya istirakate cah pondokan watake ngono iku. Watake kita harus memaklumi. Kita harus memaklumi. Bahkan mungkin bisa dipercaya barokah saka kono iku. Barokah saka misalnya nek ora kotor, lho kebersihan tugasnya apa? Wong kebersihan itu kita bayar juga kan gitu. Jadi latihan jadi Pak Isa kayak. Ya. Jadi kita memang kelemahan orang-orang Islam kebanyakan di Indonesia khususnya itu memang masalah kebersihan pondok ya. Makanya kalau bisa bersih kenapa tidak? Dan alhamdulillah selama ini. Yang saya dengar di Al-Fatah, saya bukan promosi ya. Di Al-Fatah jare ini termasuk sing resik, termasuk sing resik. Tapi jangan jangan jumawa loh ya. Kalau dikasih trofi juga aslinya ya nyatanya resik, wong ora takziran. Coba ora takziran ya ora resik ya. Terus kata beliau, ketika sudah seperti itu, nah, ketika syariat seperti itu, maka di sini kita bisa melihat berkumpulnya tujuan rohani, yaitu tujuan rohani itu apa? Kita bebas dari dosa. Kita kan punya sisi jasmani dan rohani. Sisi rohani kita lepas dari dosa. Sisi jasmani kita sehat secara badan. Ya, secara sehat secara lingkungan. Jadi, nek ketika kamu sehat badannya, sehat jasmani dan rohaninya, maka yuk kamu waras dhohiron apa batinan. Ora gudigen ngono iku, kukar-kukur ngono iku. Ya kukur bokong ora apa-apa, Cik, ora apa-apa. Lagi pas lah sobek dhek ya. Sing penting aja kukur manuk nang ngarepanku. Nah. Setrika. Saking rak betahe ya, tak setrika ya. Ya, perlu diperhatikan ya. Mungkin sing gudiken-gudiken itu ya karena kurang resik, kurang resik. Ya. Mungkin turune ning gene WC atau turun ning ngene tong sampah kono, ya, semua ngerti kan. Jadi diperhatikan ya, diperhatikan emang apa sehat pangkal apa ya? Apa? Hemat pangkal kaya, sehat pangkal apa? Nah, semua terserah sing dalil, pokoknya bener. Tapi penting apik, bener. Ya, makanya korelasinya dengan wudhu, korelasinya dengan wudhu kok iso sehat jasmani dan rohani ya. Kita harus hubungan. Wudhu kalau kita perhatikan, yang dibersihkan itu wajah. Sing kemu berarti sunnah kemu ya. Kemudian apa? Istinsyak, menyedot banyu, menyedot air ke hidung tapi dilepaskan lagi ya, bukan disedot-sedot lebokno pol. Dikeluarkan. Kemudian cuci tangan, kemudian apa, cuci kaki, cuci kepala, apa pokok cuci kepala. Apa ngusap banyu ning gene kepala. Kalau kita lihat secara zahir, berarti kan banyu netes netes bawa kotoran yang nempel kan. Nah, jadi sehat secara jasmani. Ditambah meneh ternyata wudhu yang kita lakukan itu mengandung arti ibadah sing iso ngilangno dosa. Berarti yo sehat jasmani, sehat rohani. Lah wudhu iku kaya-kaya ngajari awake dhewe kon resikan secara zahir karo batin. Wong wudu wae sing ketoke ngamale cuman zahir, wong kaya raup kemudian segala macam, iku wae iso ngilangno dosa. Nah kok kelakuane wae kelakuan sing tidak sesuai dengan amalan tiap hari. Padahal wudu itu dilakukan tiap hari loh ya. Nah, kita insya Allah tidak pernah yang namanya musim dingin, tidak pernah musim saat ati awake dhewe iku tidak pernah minus 0 derajat, minus nggak pernah. Ya paling piro sih? Paling 16 derajat. Tahu gak kayak sampai 9 derajat kok nggak pernah lihat saya. Nek ana watake iku anu, error ya HP-ne ya. Ya, ketisen dhewe iku atau HP-nya butuh kehangatan karena nggak ada yang ngechat kan. Iya, watake makanya HP-nya dingin ya. Merasa dingin seperti orangnya yang punya. Ya. Wudu. Iki kuatku dino iki akeh ya. Nah, ya. Jadi jelas bahasanya aku dulu juga seperti itu katanya. Jadi wudu itu ngajari awake dhewe resikan secara zahir batin, ben zahire resik, batine juga tidak diselimuti, tidak terlumuri oleh dosa. Al haditsu tsamina asyar, wallahu a'lam bishawab.